Ya, aspal. Ki telak mau merang nih. Campur. Campur. Ya telak ya merang. Halo, Assalamualaikum. Ada Jimo kira mrono, ada Jimonya kene Pak Yuli. Ya sesuk wis iki nganggo kathrae sapa kono wae sik. Ya. Ya wis. Sesuk. Belok kalian mikir oleh parkir dan oleh unggah kene mbau dan. Wis aman. Aman. Wis teko kono selamat ya. Angger cek awalannya cek aman, cek bar kegujuk udan. Karo bandet. Spesial hari ini panen di kandang Bapak Yuli Sesabulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Sahabat subscriber rumahnya. Panen kandang open nih. Gede kan di keranjang. Tuh. Iya, abot. Itu ya. Jadi kan Seperti permania dimanapun berada, semoga sehat selalu, rezekinya lancar. Kali ini lagi musim hujan ya Purwo, harus ekstra hati-hati. Guguk loh. Bongkar dhisik. Launyune sandalku ndak ora keraket kan. Bebatan pira? Iya tenan. Mana aku sendal ndak launyune kok bener pancal. ya aku pas sepatu. Kol. Bicara jeruk mana sih? Kurang angin orang apa? Pemanasnya cari jeruk lo ya. Kira cek kayak pemanas. Lima 15 lagi. Sing gede, Mbak.
Full. 39. Pring kuku sing ngejoki karo wong batu. Nah iya nek kurang pring kuku ora juragan. Cuma pita toh, cuma pita. Nama mendapat kerandang apa pita sak keranjangnya. Jadi pas ngoteri kan jat guru lah untuk jatah. Oke ya tetep mangan sing muridnya sing bolos satu sing bolos 20. Tetep wae kok. Nah, ngetek. Pemenang nek cah TK kena mangan. Ngetek bingung lo oleh arep anu ya. Digane masyarakat kok salah. Salah. Terus Pak 15. Anak kesote 5 gawe. 5 kali. Umur berapa sih? 17. Kaya muridnya tetep licik lho nih. Ya apa? Muridnya sak kelas 20, sing ra mlebu 5 ya jiko ya 20. Tempat. Nek gelem mangan wong arep mangan wae gigut cul. Arep mangane Tenan. Kem resi. 9,5, 39,5. Oleh pesanan apa? Oh, kripek. Oh iya. Nek telur wae oleh didadar Glundung. nek mata sapi oleh. Oh, kengke kripek anu dingi to. Keprok tempe oh. Yang kerjanya anak buahnya tuh. Joko ke TKT mrene saret mrene nek mbleh mrene. Ora cukup. Nek demene 500. Mungkin kesep sing 500 bagi giro ngono. Iku kuwi to sing nak anu sing diawani. Ini Jeruan. Yo kok kota. Oh, kayak kurang gue jeruan kat. Bingung wae ngono. Anu. Alah, bareng ki melu nyon demak. Hah? Kayak wis montel lu. Wis demak yang gede tapi. Cak. Kabeh demak lah piro ya? Turun. Ya kan iki jajane.
Ya 8. Wis di pas ya. Jalan-jalan. Kabeh. Libur. Bedane masang piye gedene nganggo ondok. Masa ngopo? Blarak. Jerolar ngarak piye satu karek. Menra ndak padon itu medang-dang. Hah? Turun gerak 70 aja ya, ada 37 anak tenan. Ada loro mbak, gede-gede. Tiga 8 kar senoten tapi teh. Oh. Jare kok kan angin jare. Hah? Orang kurang angin aja. Barang kurang angin gini. Ora apa-apa ora iki. Oh, ini. Kandangnya Sunarto ya kipasnya sak. Tak ordernya tambah ya. Barang luwih tambah gedene. Sak giyablek. Ya tapi ya sik senautane cekrek lho. Ora iso ngene. Itu sambu apa bobotnya 17, 18. Alah. Anu cuaca iki. Ora iso. Nek kadang blower kalah. Iya, blower. Blower ngersal deke ombo nes. Bebas. 20 ekor, Pak. Kapan? Blower. Wong uwunge ilang pira ngono. Ilang 3 gua. Rong dosa, Mbak. Yo. 48. Yang gawe ngene endine. Pagi kurang ya. Mati kar milih. Iya. Masa iya, mereka ngarepe biasanya gede. Ngomong. Bobotnya piro, Mas? Di kurwe milih. Likur milih. Ya aneh kono ngendi? Nanti siangga. Oleh alamat. Bobotan 22. Oh. 22 setengah. Pukul rata 22-an ki jaluk gede. Nang kono 300. Wis gede pitikmu. Alah. Gede ke milih lho. 22 wae.